bagian mengkene kita wong lanang beli mungkin mundur sing tangan dia putra Honey Pop Channel. Ayo Elis, ayo Elis, ayo Elis, ayo Elis, ayo Elis. Ajeng Sofi, Ajeng Sofi, Ajeng Sofi, Ajeng Sofi, Ajeng Sofi, Ajeng Sofi, Ajeng Sofi. Bagian mengkene kita wong lanang mungkin mundur sing tangan sapeli keni manasi kaitane harga diri ditahan diwirang dianggap dudulanan. Anggo Adia majikan nom, Adia majikan nom. Lamona ora deleng Mas Ilham, Mas Ilham pasti wis bubaran saban dina urusan ugat ning penghasilan diwarai tukaran jaluk pegatan bagian mengkene kita wong lanang Sofi Ajeng Sofi Ajeng Sofi Ajeng Sofi Ajeng Sofi Aku Ajeng Sofi Ajeng Sofi Mas Ilham Mas Ilham Mas Ilham Mas Ilham Ayo Elis sayang Ayo Elis Ayo Elis Ayo Elis Adepi anggap salah wong lanang cuma ngalah tapi
Nok Nia Sindu RO, Nok Nia Sindu DRO.